Puji syukur alhamdulillah alamin pikantuk sehinggasanipun Gusti ingkang Maha Wikan saengga kita saged kempal manunggal wonten ing Balai Surengpaten menika kanthi suka parisuka. Mugi tansah kajiwa kasarira dumateng panjenengan dalah kula sakemarga. Amin amin alamin. Sholawat dan salam mugi kunjuk dumateng junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang sampun paring pitedah tuntunan tatanan saengga kita saged nindakaken sunah-sunahipun lan tansah kita antu-antu syafaatipun wiwit dinten punika dumugi ing yaumil akhir. Amin ya rabbal alamin. Ingkang dihormatan Bapak Muhammad Ardian Chandra SSTB MM, Kepala Dinas Kebudayaan dan Pariwisata Kabupaten Tulungagung, matur nuwun rawuhipun Ibu Sriani MSI MPD Korwil UPSP Pendidikan Kecamatan Kauman, matur nuwun rawuhipun Pak Suryani Ketua RW Surengpaten, matur nuwun Masur. Ngaturaken Bagyo Rahayu Lujeng rawuh panjenengan sami ugi para kadang kula warga Sanggar Triwida ingkang saking pundi kemawon malah saking Pacitan menika kula rawuh Mbak Ning kaliyan Mbak Tin bida jam pinten kula wau. Nggih, pas bareng aku nata karpet. Mugi para tamu sedaya kemawon ingkang kahormatan aturaken dan malih matur budi panuwun rawuh panjenengan ingkang sampun rawuh kanthi angestreni lan anyekseni wisudan Purnawiyata pasinaon basa sastra tuwin budaya Jawi ingkang dipun wontenaken dening Yayasan Triwida Tulungagung. Salajengipun perlu kula matur cetosipun ingkang menika pikantuk sedahan Bapak Kepala Desa Mbalirjo, ugi kula undang Bapak Agus Sekretaris Desa, nggih kula undang Bapak Sudarwo Ketua RT Surengpaten, nggih kula undang. Sebab perangkat rata undang dikira aku kok nggak ngerti unggah-ungguh, terus nggak ngerti kula nuwun nyak-nyakane. Ning dene ingkang rawuh namung Ketua RW dianggep sah nggih. Sah napa sah? Sae napa sae? Budal. Nggih matur nuwun. Salajengipun kepareng matur Bapak Chandra ugi Mbak ini Mastur. Yayasan Triwida menika ngadeg wiwit taun 1980 bulanipun Mei. Dados sakmenika sampun umur 6 taun. Manawi tiyang menika kok bilih disampun umur nggih. Nggih kepala sekolah apa dadi pengawas apa dadi upas. Dene kegiatanipun menika nggih kajawi menika nyerat sastra tulis ugi sastra lisan. Terus menika ugi wonten estranipun nggih menika krawitan menika laras nyamleng menika nggih grupipun Triwida Bapak Chandra. Ugi wonten jidor nggih jidor selawatan mbok bilih benjing sanes wekdal nyuwun surat izin mengemudi.
surat izin menabuh tanggapan dia nomor induk awit Triwido kajawi pikantuk akte notaris ugi terdaftar wonten Dinas Kebudayaan kalau kepengker wiwit tahun 2000 lan sampun kula registrasi tahun 2000. Dan menika kula matur mbok bilih mangke tanggapan apa nek kepiuran dana ngono iki wis sah monggo. Ini hanya ini. Pasinaon Triwida menika sampun mlebet Brigodo kalih. Dan sepisan menika cacah siswa sekawan likur kawisuda sekawan welas. Brigodo kalih sekawan welas kawisuda sedasa. Brigodo 3 informasi sawetawis sampun mlebet anggota sekawan welas menika tegasan welas. Mugi-mugi mangke pikantuk panjenengan sedaya kemawon tambah siswanipun saengga mangke saking madhep lan perlu kapuningan bilih pasinaon menika awalipun Brigodo setunggal menika gratis. Dados sekolah mboten bayar, gurune yo ora dibayar. Menika tujuanipun Bapak Dr. Imam Riyadi MKPD menika bidal wonten Kanigoro Blitar dados malih saben minggu mriki nggih lillahi ta'ala mboten mawon. Lajeng Bapak Ari Suparno jangan celak itu bensine mboten ngantos 2000. Bapak Panji saking diudan niku malah bakul dadi mboten tumbas. Kula tak ujiyo mriki nggih mboten damel bensin dadi gratis. Terus Brigodo kalih menika dipun raosaken sekolah iki biasane lek gratis. Terus wis sembrono mlebu oleh ora oleh, ora bayar rek. Sakali sak sekitanipun pramila lajeng pengurus menika budidaya pripun supados wonten semacam ikatan. Wiwit Brigodo kalih menika wonten pendaftaran Rp50.000 menika kangge tumbas meja nggih didamel lari-lari piyambak meja ngaji. Meja ngaji. Wonten mriki pisak pasinaonipun lesingan manawi kejuboyoke klekaran. Sing ajek dugi langsung tilem nika. Monggo sing penting teko wis apik. Lajeng saben bulan iuranipun 12.000 dikelola ketua kelas nggih tuku ngombe nggih tuku pangan monggo tuku gorengan duwijane di pensiunan gak apa-apa. Sing pensiun ya yoga iki urusan malam kemis kan. Yoga kan malam kemis dan yo malam kemis. Kok tak omongnya aku lagi duit lho ya. Nah, lajeng Brigodo 3 menika mangke dipun undhaken. Nah, kula-kula kok wis mundhak ya ben radah larang saiki terlalu rendah direndahkan saiki rada ben rada dhuwur ben didhuwurke. Pendaftaran tanggal 50.000 lajeng saben bulan kalih 2.000. Menika menawi mlebet sosialisasi sekawan berarti sak nyangan 5.000. Banyu karo jajan. Oh. Gurune ya wis. Oh. Ngecam kopi dhewe Bapak Panji. Terus menika sipatipun perjuangan Mas Chandra. Terus krono saking krononipun terseranipun sakit krono pengen ngeluri ngestarekaken basa saturan budaya Jawi. Lajeng menika para pradonga niku mboten nate kula sangoni. Apa nggih nyamoni tak kutuk kok ditung-tungi yo malah ana. Bukan kula sangoni. Tukang jidor nggih wonten jidoran saben malam Selasa wonten iki namung toya kali gedang utawa kilo goreng. Malam krawitan niku malam Kamis. Alhamdulillah pensiun dadi niki ya cukup banyu kene. Nah, salajengipun menika Triwido anggotanipun menika awalipun namung 3 kota kabupaten Kediri Blitar Tulung Agung Trenggalek. Lajeng wiwit taun 98 kula dados ketuanipun sampun rembuka menika 12 kota kabupaten wiwit Poncot Cilen Pacitan
Alhamdulillah menika rawuh seksine wong Pacitan. Ngacung wong Pacitan jajal itu. Direwangi nitih Damri kira-kira ngono. Posane, wah, nyetir dhewe. Jadi saking Pacitan, Ponorogo, Trenggalek, Tulungagung, Blitar, Kediri, Jombang, Jember paling lebih, Malang, Madiun, Ponorogo. Terus menika 12 kota kabupaten menika pepanggihan saben 3 bulan pisan. Ini menika kegiatanipun menika nglestarekaken lan ngrembakakaken basa sastra lan budaya Jawa.